mentok mentok tak kandani mong lakumu angisin ngisin nimbang yo ada kandang bujuku waya ingin yo lah lagumu ngono kok iso kowe iki jenenge karo bojo kok sia-sia tuparana mintul ayu lencir kuning aku mbok sia-sia ya sabar lah rumah sama aku mbok kepo-kepo lah piye mbak kepo lah piye nek dhewe iki ketok apa lah iya kita apa lah iya dhewe ketok apa iki keluarga aku lho Mbak iki pancen biyen petuke ning rumah sakit tok Joko loro arep perawan loro aku enek wong ayu iki tadi bahasa tak picek ning mripatku piye enek wong ayu piye enek wong ayu tak picek ning mripatku iki paribasa kok curug matamu cahayaning bulan merajang pucuk ing cemara angin kang teka sasat gawa gending tresna bayu pengawan sinorot sikil gede ana ing pucuk ing cemara ayo cahayaning bulan lir saudina diam alelan buka kenangan ayo sadono ayen baru kupu ojo dicekel yen weruh pintul sing ayu sing obah ngisore utul apa ayo jelasin betul nervous oh bahasa kekinian demam panggung jarine ketan ya jebule telo ya rabi sepisan kok leru anake buta ketok cahayane bulan rajang pucuk ing cemara enak-enak pacaran tak rangkul weru ibu maratuwa banyu bengawan sinorot cahayaning bulan enak-enak pacaran raiku dislengkak jalan ngisor wetelo aku ana cangkrik kluthuk turu ning jaba raiku didilakan kire anjaro kurungan ana kutute bahrin yen rasanungan cahayaning bulan tambah pucuk ing gambar enak-enak pacaran tak rangkul kok maratuwa banyu bengawan rajang pucuk ing cemara enak-enak pacaran raiku dislengkak jalan ngisor wetelo kok ana cangkrik kluthuk turu ning jaba raiku didilat kire jero kurungan ana kutute barit yen rasa rungan oh ngendi wae kok ning diwangi piye ta lah ati ora kok iso iki ditutupne to ngono jebulane cawetan ora blesek kok iso dari jenengan niku udah kalau sampean kawin kali menika
Riyin saniki perkembangannya sudah pesat. Matur. Mugi-mugi jenengan dados dalang kondang, dalang laris, dalang sing disenengi warga masyarakat seluruh Jawa Timur. Amin. Pokoke kuncine dalang kok nganti sing nanggap akeh. Ki jenengan titeni. Mesti laris. Laris. Nggih. Terus sing nanggap akeh. Jenengan gawe prinsip Pripun niku? dolen murah. Ngoten niki. Mesti sing nanggap akeh. Ngono lho. Wayangan Oh, ngeten iki nggih. ngeten lak ibadah to. Dadi wayangan Ibadah ngono lho. Wayang ngeten iki jenengan gawe pokoke komplit, enten mindul, enten kula pokoke niki kabeh niki Komplit. dan gawe 7,5 juta laris. Minggu aku malah iso setrum. Ya pancen iki ape pangan jape yo kok iso mangsane kok iso. Kowe karo sapa? Aku tak karo mintul to. Lah kowe karo iki ndak etis. Lho. Ya dibuat etis to. Nyapu kok gak etis jajal. Duduk. Udah. Ya kowe sapa? Mbok kok ya kowe sapa? Sapa? Nek delok seragam iki yo ora ono sing ditutne. Ya wis manut karo dhewe didel mangkat ngono wae kok iso. Ngono mangsane. Iki derek. Wis ya. Iki lho nek dijak lihat mesti sebelin. Pasti sebelin ini mergo prai ngono. Laras. Kak Prai aku Oh, juga iso. Kowe kan sapa? Aku tak arep dhewe mintul. Aku Jajan kok. Ayo kowe njaluk apa spote nek aku arep mintul penak, spote penak ngono lho. Lho ngono. Lho aku penak anu Mas, C-mu sak pira Mas? Anu C. Mayor. Tutu klambi anyar sing nang jero lemariku. Kae lho iki tak karo aku lambemu cligis. Lah aku suwi lanani ya. Lho kae gandengane kae lah kae nek bloksonan terel kae. Lah kowe karo mindul aku apa temone mie godhog. Langsane. Nanging pacarane sing mau pamer kene aku ning mau seneng aku yen mung gawe loroku pamer pacarane ning arepku. Jare. Aja dhuwur ngene kelemu mbok kerok. Enak banget. Wis dhewe wis ditata wis. Bojoku gemedi. Wis Ojo romantis karo Mas Dini. dinikmati. Nikmati ndak nguyu ijol. Tok bayarku potong separo tok. Ora perkara bayaran. Iki wis ditata konsepnya seperti ini. Ojo mentang konsepnya Mas Bendeli to. Jajal kene. Beni. Nah. Yo, lho, tangane dingeneki karepe kok ndang nyongkot. Ayo. Mentok. Tak kandhani mlakumu. Sing nimbaya Bojoku wayahe ngendok. lah lagumu ngono kok iso. Kowe iki jenenge karo bojo kok sia-sia. Tuparana mintul ayu lencir kuning aku mbok sia-sia. Ya sabar. Lah rumah sama aku mbok kepopo. Lah piye Mbak Sopo? Lah piye nek dhewe iki ketok apa? Lah piye kita apa? Lah iya dhewe ketok apa? Iki keluarga aku itu Mbak Hum. Iki pancen biyen petuke ning rumah sakit to, Mas. Joko loro arep lawan loro. Jenenge wong ya Mas. Bebojoan kuwi mbok ya sing diterima. Aku biyen ya wis tau langsing kaya mintul. Iya aku roh mbiyen nasi terus lemu to. Terus akhirnya takon diet. Akhirnya iki diet awake cilik tapi ndase malah gedhi. Bareng foto keluarga malah katen lebat. Jadi delok mintul. Halo Mas. Jangan didengarkan tetangga sebelah. Enggak. Bila kamu mempunyai usaha, Sayang, Sayang tok. tenang. Aku enek wong ayu iki tadi bahasa tak picek ning mripatku. piye Ada sayang anak wong ayu piye?
enek wong ayu tak picet ning mriki. Iki paribasan kok curug matamu. Tolong ngalalimu. Dek Mindul, Halo Mas. lagu untuk Ayang Beb apa dia? Ada rahasia. Coba. Magani. Ragu. Aku tak pikir dasku di mana kok. Lah wong kene iki sing nglayu pun kakang ya. Aduh, keceket aku. Aku sakit juga. Bangsa ini. Tahu enggak saya? Lah aku itu kalah. Aku kan saya kalau sampai. Streaming lagi. Iya Mas. Masuk kalah Robin dulu. Bisa menang. Bujuk koyo petani nanas. Kok malah ini. Sing suarane. Cek contoh nang aja. Coba. Suaranya itu manja. Manja kecil. Manja. Volumenya kecil. Sarkas. Gini pun kesemasa ada. Bujuk gua semuanya kumat. Piye to Mas? Teknik iki piye? Ya lho kok ora kaya asma kumat. Iki sindir kok epilepsi. Tapi marah iki koyo Ganti. pintu. Wis ganti liane Dik. Sing sini aku to yang iki. Malam ini. Malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan Ora kesempatan kowe. Lah kok dilu. Wis duwe sing gedhi barang mata nih. Lah iki tak ngicipi sithik. Iya. Kok lek kesempatan kowe? Cintaku tidak akan lepas dari mudik. Anak iki ya. Biarpun malam hari ini kelihatan ramai, tapi di dalam hatiku tetap sepi karena tidak ada dirimu. Mas, walaupun kamu merokok Mas, tapi aku tetap cinta padamu Mas. Podo. Kayak kae. Gedene awakmu padha karo gedene tresnamu karo bocah. Rasa rindu di dada. Esok aku akan berkilangan kembali. Ku harapkan engkau hingga mati. Sabar menanti. Aku terus aku karo kuwi. Piye to Mas? Ayo, bojomu kali ini nek ngerok kabeh ndi coba? Ya Mas, coba aku nerangi aku bojoku. Bojoku iki nang ora. Piye iki? Wis maksudnya vokalnya itu loh. Coba ayo. Ya, malam terakhir coba. Nyanyi Mas. Iya. Aku dijual minum. Iya loh. Tunjukkan kualitasmu. Jangan sampai kamu mengecewakan sebagai istrinya Mas Jongduk ya. Ani,
Ani. Iya Roma. Sudah, aku yang menunggu. Di hari ini membuktikan cintaku kepadamu, Ani. Aku sudah menunggu itu Roma. Apakah kamu cinta kepada aku, Ani? Aku sangat mencintaimu Roma. Ani. Oh, Gajah. Gajah awakmu, Roma. Roma biskuit kelapa. Kayaknya lagi kok black. Ani bopek aku lagi. Anu. Anu mundi. Kok anu mundi iki lho, Ani. Ani karo Roma. Ani. Iya Roma. Iya Roma. Ada apa Roma? Iya. Ani, tak membedamu kalian musak. Apa mau rambut kandhani sing anus kaya Ani tenan ngono lho guys. Jadi ini kebelakas. Kok baras pripun? Ani. Iya Roma. Astagfirullahaladzim. Buluk-buluk kok ngono ki lho. Apa rindu? Rindu apa Roma? Suaramu gede nih. Aku merindumu, Ani. Aku rindu. Juga rindu kamu Roma. Ani. Dikarenakan aku sangat mencintaimu Roma. Ani. Oh Roma. Oh. Roma. Ani. Jedingin di Pak Den ngene Pak. Arep apa nih? Akan nyangan-nyangan ya. Aku kok disiya dadeke Mas tempane Mas. Kan saiki ganti bojomu jajal kita Mas Ben. Ora gendina. Wali dik midul tak lengser. Ganti. Ha iya no. Bojoku wis porsine wis kecekel kok. Aja ngisin-ngisinin. Kak, aku ora tau ngisini nunggu aku ki yo dibayar untuk ngisin iki. Lagunya apa Mas? Aji tetep wong Jawa aja sampe ninggalke Jawa nih. Aji nggih lagu Magadir. Yo ora yo. Cek. Ah. Tresno iki tutu mong dolanan. Awake dhewe nonton ya, Cek. Iya dong Mas, karena Roma di sana. Kabar mau hamen kau Sayang. Iya sayang. jadi pas kaya pasangan sing idiot. Iya sayang. Aja kemayu, lek kemayu kudu tak cipok mborok. Karena kita lama tidak bermanja-manja sayang. Bener. Kita juga mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan juga aku sudah kangen dengan cipokamu yang lebar itu karena kamu merongos sayang. Kemarin kamu tak cipok gegermu tuh loh merek. Lalu masanya aku ke apa-apa sayang. Waduh. Emang ada hatiku ben aku rayu Waduh, iso kene kancane bojomu iki kan racun lho. Aku iso ilfil. menghayati lah. Hayati kenangisen ojo ngece ya. Yo. Dek. Halo. Awake dhewe ora cukup lenggah ning panggunge Mas Beni. Ya muga-muga iso lungguh sok ning kono ndi-ndi ya. Amin. Amin. Amin live streaming. Amin. Itu amin live streaming delok karo bocah-bocah. Jan. Itu ngae muga-muga ya wis kaya ngene iki. Dan lah bojomu lho ya. Mbok ya arek-arek sing ning omah yo. Ya wis ngene iki bojomu nek ning Seniman iki lungguh bareng-bareng yo Seniman iki bebas. Arepe ning panggunge sapa-sapa ya ora masalah. Oh, iya. Kecuali lenggah di pelaminan kuwi mesti saru ben di diterus-terus. Ini loh. Muga-muga Ndang kirim. Pun simak. Ini dicampur. Oke. Lah kula kan gede. nggih. Lah kula kan aman. Lah salahmu Lah, kecule sira terus.
Putin. Lek gandengan. Aku harus butir. Loh, jenengan kudu beto Putin mergo waranggono pine sepuh niku ora ono yen. Leres. Dalang kuwi tirakat. Masuk gawane sinden ayu-ayu ning ora kena berhak. Ya sisane ming lenggah ngoten niku, isane ming nyarang lan dhuwur. Lek pengen tuku. Piye Pasti nanggap dijak. Nah, yo ini kali berkala tuku tok dadi beliaunya oleh tanggapan. Yo ini terus tanggap terus nimbali terus bayarin yo. Kening sampean lak sik bujang. Nggih. Tak we pemanas sik wae njajal. Jejer ki reaksi magnetmu piye njajal? Jejer ngono, jejer. Aman boleh gitu ya. Aman toh aku ya aman. Aman Pak. Nek lenggaron iki kaos kakimu cepoten sik ben-benan. Mas ini mas nusuk aku ya. Kau sakit aja nyepot. Lah nyapa? Dia ingin dicepot, di sini mencolot. Misane Pak, ki rasamu njajal. Padahal ambune mau wangi kan. Mau tak sok ora tak semprot. Ya kata-kata cinta toh. Ngono. Terus kembali. Kalah Pak Rin. Kan gombal. Yo cono. Aku dengan panggung. Gombal. Wis Aku tok. seneng karo Mbak itu nggak bisa mengungkapkan dengan kata-kata. Wis tok. Sing meneng iki etis. Gak bisa kata-kata tapi kan seneng bahagia. Jajal sesuai dengan wayang ini nek sampean kroman utawa memberi satu kata-kata cinta apa jajal? Karena ono Mas aku Mas. Pegah, gak ora iso tenan. Golek pangan dhewe-dhewe iki. Ya ngono kuwi maneh wayang rayu-rayu iso rayu. Jajal, iki ben ketok mening iki piye? Ora sampean ning kene duitnya melu aku kok malah aku garami gitu. Loh ora garapi tapi saya memberi kesempatan Lah iya jenengan. tok. Ayo mas Ben yo ngisi-ngisi. Ojo kalah. Ora ning ngono aku bagi DJ soalnya bisa. Loh di PC ki apa? Dia camat bisa. Oh mau duel aja. Yo sitok sih an. Jalan itu telurul. Loro telu yo. Paling ora ngecek pintu iki jajal. Diminggul. Iya mas Ben. Ngerti bentungi sing tak depopo. Heeh, kuwi mau. Sampeyan kerone. Ngerti berbunyi sama kita kok. Iki tebok mas. Debok iki kandiku ra iso urip. Debok iki kangge ora iso urip Mbak Minggul. Ning begitu aku mbok sanding, Ning begitu aku mbok sanding, tekku iso urip. tak jan full iki sinyale. Tegese ati tresno ndak. Nggih. Awakmu ganti no. Aku Heeh, Mas Dalan. mas dalam Sing sampe dep kuwi apa? sing sampe depi opo. Debok. Wayang. Wayang. Wayang, Mbak. Sampe ngerti wayang, Mas. Sampe ngerti wayang kuwi mas. Yen wayang kuwi digapit karo sungu, Yen wayang kuwi digapit karo sungu. Terus. ning sungu iso tak gapit. Ning sungumu Iso tak gapit. iso digapit. Iya sayang, Sayang. sayang. Terus kasih pesungumu piye? Kowe iki kok ngrungokke Mas Beni yo apa kok iso? Terus no tembangmu mau jajal. Sampe lho mau wis ati. Ya, Sik iki mas Epu piye? Lho kono lho kok Ning kene ae gak sik. Mas seneng. jalani tangan tenang ora disanding widul. Iki ruwatapan tenan iki. Ketoke wajahe ra patek piye. Tenang iki wis. Sampe lho sik. Iki nek sing nusuk to. Ora enak, Mbak. Aman. Mantenan lho ya. Aman. Aja omong aman-aman. Selagi rong rabi. Aku tau aman kok ngomah turune ngempel. Bangsane. Kowe ya wong lanang iki sebagai wong lanang presiden rumah tangga. Yo kowe Masa yo kowe ra tau turune paham. ngempel masamu iki. Lah sampean Pawon. padha wae.